sedelo nambani kangening ngati karyane Mbah Mantep Karang Pandan. Heeh. Monggo Bu Kesi sak langgamipun sing kepenak. Yuk. Aku ngenteni tekamu kaya ngenteni mudune wahyu janjimu tansah sumimpet jroning kalbu daku semua mapujanmu tak jeluk citra janji duh kang pasir wong merati amung sirut dadi ati rino wangi aku tansah ngenteni muga-muga tetep Oh. Kledang kae teko pranyata janjine datan citra kelang alit welut wisu saupama aja lali kalih kula. Matur sembah nuwun Bu Kesi. Lan ugi ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami dhumateng sedaya para panitia, Pak Kepala Desa, Pak Haji Karsono selaku Ketua Panitia lan sedaya perangkat warga masyarakat ing Kedung Banteng mriki. Sumrambahipun sedaya para pamirsa. Mbok menawi wonten kirang lalepatipun anggenipun Petruk atur panglipur nyuwun gungi samudra pangaksami. Pamit karo kanca-kanca barang Madangkara yen klerune selama ini ning panggung linggo jloki kanca-kanca njaluk ngapura. Ayo. Karo sinden-sinden barang njaluk ngapura Mbak Lisa ngapunten nggih. Karo Mas Gareng terima kasih panjengkuyunge. Ayo nggih. Yo mbacut niglari crita, muga-muga bapak anggene mbangun kayangan ana Gunung Tidar bisa sembodo kang jinangka rahayu kang tinemu Basuki kang kaesti. Yo.